ingat kredel nenggolo mangga mati jeneng aku wey. Ayo kamu oh mati wey lomba tenisa wow. Karyan putra lamun gawakasan yekawi sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pradento oh wisanggeni moyo Wisnu Pradento oh gong eh ayo mulai le ya ya iki kandane ya do mulai kok kok sik to ayo bali ning Karang Kadempel maksudnya aku mau ngetutke Ndara Baladewa tantang-tantangan wah ning dalan padu le jejer iki padu mlaku jejer iki padu padu rame banget oh sampean ora gelem bali kula ora dakal bali lho Petro nek kowe ngono wani karo Balada sing kula wedeni apa sampean temu ndi bapane meneh tergantiten ayo kowe apa aku sing tekaning pati bladat aku mlaku ngulon jahe mlaku ngetan terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa ngawe apa anak-anak Pandhawa anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja Ndara Gathutkaca Ndara Antasena aku kuwatir kok Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul kuntul dikandhake dandang tegese piye tegese lelakon sing sak nyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah oh ngono nah terus nek wis Petruk salah Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa mula api ayo bali lapor karo bapak wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe sik Truk nek kowe bali terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung aku tak takon karo kowe hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkon anak-anak sing ditresnani, kongkon anak-anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Monggo wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka dilolohi wesi panas cangkeme. Iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi oh, lawange kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Kang. Mula nek manut karo aku mbangane mulai kowe selamat matur bapak nek cara aku lho, Truk. Gunake watak satriya, mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak di musuh anak-anak Pandhawa mati tenan mati ya wis arep ngapiye oh nyatane adi kongkon karo bapak kok lah iya sing maju ki ora Ndara Baladewa sapa aku tak takon Ndara Gathutkaca Ndara Antarja Ndara Antasena sajae do goleki karo awake dhewe rasa wedi kae bayi-bayi kowe wong tuwa kowe karo aku ki tuwa heeh wong tuwa kok kalah karo bayi arep bayi ning kae dedoyo nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan. Truk. Modar iki anu mati iki dipetong telung perkara. Mati telung perkara piye? Siji, mati utama, loro mati madya, telu mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener.
Mbok labuh apa wae? Labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitungi mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama upama tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya. Okeh apike apa okeh alane? Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, mati nista matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kowe matine wong nista. Ngono ya, Kang. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin to ora sawedi mati. Matimu nista. Anu utama. Ngono ya. Nenek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai? Weh lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petro, sukmane Petro ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to omong ki wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Drontasena, Drogarkoca, Drontarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah ya apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora. Ngono tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora mung cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek mung ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih lho. Kowe ngembe karo aku kok. Bagong iki nek nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Ambok dewa medun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kana. Kone Antasena tekan kene jak omongan. Areng apa kuwi Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawe laku asikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep tetek aku. Tenan lho. Heeh, tenan wis. Nek tenan, kowe lungguh mburi kene. Oke. Kona kira-kira kowe Antasena dijum sarana nek ora gelem jawe laku asikate. Ya, ning tenan lho. Ora usah kuwatir pokoke. Teko tenan wong iki, Gong. Wis takoni ora usah kuwatir. Bekti kula nggih, Den. Ya, tak tampa, Truk. Pangestuku tampan ana, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Truk aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Komandura iya? Sing ngendika sinten? Sing ngomong si Komandura. Kowe wani karo si Komandura? Ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano, lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawe si Komandura. Kowe kudu iso ngaturake. Sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sumandra padha karo kowe wani karo wong-wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo Le. Ayo wis tak jawil. Sik Truk, wetengku lara e. Lara piye? Mbok iki mangan apa aku mak penjelut ngono. Aduh, Sik Truk, wah iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara e. Waduh. Lah terus piye iki? Jangan omong-omongan sik. Ngono mari tak sikate. Oh iya iya. Diulur wektune, Truk. Iya iya iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng selak. Ning nek waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu.
sampeyan iku nampa pelampuraning Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga mriku kalih mriki mesti benten. Mriku digawe-gawe versi mriku, mriki ya tak gawe-gawe versi kula, ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak, bapak jeng bangun kayangan. Truk sawana pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka jamus 5 sada. Del, kula tekan negara Kamarta. Iya, terus tekan rika pun nonton sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngersake pustaka jamus 5 sada arga tumbal wadal negara Darawati, merga negara Darawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme nduwer niki sing ngomong. Darawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku kek wong sulapan, kek wong gawe-gawe. Ya nek sinuwun Darawati tenan, nek dudu monggo nggo tumbal niku api-api ming dipendhem, nek nganti pustaka jamus 5 sada niku ming dipendhem kalih sinuwun Darawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngonten niku, lha kok sinuwun Mandura nesu. Iblis lanat anomali jajanan sukertane bawana Petruk. Uang kere ketibal mau melarat diapormu orang ngerti toto kromo kulo dunek ke kere ora popo dunek ke melarat ora popo mau dasarnya kulo yo kere tenan ning bareng ngancik ngancik balio kondo karo bapakmu bapakmu ki wong sekeng wong orang duwe bapakmu ki wong melarat terbangun kayangan ki sing goraget cengle kae wae nun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake. Nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takoni karo sampeyan. Nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula olokke. Ayo, antosena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa unah-unuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku lha nesu mergo kula niku belani bapak ora kok nesu mergo Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tua Semar wajibe wong sing luwe taruna niku ngabekti karo sing werja. Ora ngune-une kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tapi itu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengan iso mikir. Kok ngarahke Petruk? Serada penak ya weteng kuntruk. Wis penak. Wis mari umuntut banter ngono ora ngono. Ora. Lah ya untut piyayi kok. 20 untut piyayi-piyayi ora. Wis rada penak wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk nun. Aku ra sida nyekel kowe. Matur nuwun den nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing golek kowe dudu ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Golek kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurarane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren aku terus. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan nyen listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit jenenge. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sumet iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong loro, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe loro tak tambani. Upama dipotho sirahmu aku sing nguripi karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Si. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ning ngundang piye? Kula ora ngerti.
ngerti yang apa-apa ya. Saya terus tak nampani sepret. Iya. Bagong ya ora senengane kok ya. Wih lah mesok. Geng, ngotor mawon. Bisa ngono baik aku tak ulas dulu ya, geng. Ngatos-ngatos, iya. Ngopo gong, anu meng jajal kok. Nggone ora adi, tak undang ora moro, wong edan opo pokok dijajal. Dijajal nek lobok bareng. Lambine ra. Ayo terus semangat 45 terus. Galuh kae gendhekane. Yo. Ku mlebet tang awe-awe abang putih sang diwana iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar, luwe-luwe argae cintrakamu terus. Heeh, diwaneni. Ndara Antasena siap sumadyo mbantu arek kowe. Yo ngono yo, Ga. Koto tiang gadut koco tinon mapak tinon mapak karko suto teka piro kresno parto maneher parto maneher sakti niro ing ujaran wang wang semunggar cito Ndara Gatutkaca, iya Wetro. Mandap saking diri kantoro kok sajae kesesa. Pancen aku golek karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya Wetro. Oh nggih, ning wonten sebabe rasaku kuwi gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatutkaca, Wetro. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, mulo wektu dina iki gelem ora gelem ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake ning Pradhata Adil. Yen kowe bongo aja takon dosa kecandhak Gatutkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petro. Kok ora nganggo cakepan to? Wis menengo wae to. Mak terhadap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bongo tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Kang. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petro niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng manapa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang patane teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Lha kok wong tuwa te. Asih kula kelara-lara. Sampeyan muni Petro tak potol dasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Ya wani ora salah mate tenan seleng bener salah kamu lali. Lho atiku. Sampeyan cilik tak icik-icik. Sampeyan niku mbiyen jaman dijedhi teng kawan Candra di muka. Sapa sing ketutke kula? Ora ana sing wani kejak kawan Candra di muka kejaba meng Petruk mergo gedene tresna kula karo sampeyan. Ning ternyata
pundi kok ya ngoten. Gojeng, mang badane. Mang botol sirahku lho. Ndasmu. Ngene nangis kok ngono. Tak gepuke ndase truk ya. Lha iki ora ati tekan karo sampean. Loro ati kula. Ngomong-ngomong mateni kula ikhlas. Kula marem nek mati kula niku saka tangane wong sing kula omong wae cilik. Lahir batin kula mboten ajeng sura. Ning nyawa kula mengke tekan swarga, mesti ketemu karo sukmane mbahmu Prabu Pandhu. Mesti Prabu Pandhu ndangu kalih kula. Petro. Lho iki Petro wis mati. Nggih sinuwun. Kena ngapa? Entek batrene. Iya, iya. Sing mateni sapa Petro? Sing mateni putu sampean. Putuku sapa? Putrane Ndara Werkudana. Namine Ndara Gatotkaca. Kaya ngapa menungsane tak petoke. Yakin ngonten iku kahanane. Yeah, sukses lah. Edan nih, parungake saka kono kaya ketoprak itu, ketoprak jenggulmu kowe ora. Nangis e jan jos tenan. Kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Kowe iki anakmu lara kowe nanggap dangdut kok. Jenggulmu mlocot. Ngonoe lara kok nanggap dangdut ora. Edan Ndara Gatotkaca terus pleper. Mabur mergo tak unah-unahke nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbakmu Prabu Pandhu Petra kok wis mati. Nggih batrane pun entek. Aku saka kono arep guyu ndak derani ngece. Aku arep gak sikut lho kang kowe. Ya anggap ora. Glodak-glodak tak kira panggung arep diteteli. Yang musisi noman ngeterke seprek apa? seprek jangan teman aja kari siji siapa? Ndara Antarja. Aku is ngalah ke loro wedan. Ndara Antarja karo Ndara Gatotkaca haiki didumdil dumdil ini maksudnya didumadil. Aku sing ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku ora usah truk. Weh, nyambut siji nang gawe siji nang kabeh. Apa to? Nyambut gawe siji nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Ngono aku mati, mati utama. Telek. Ku sing ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama milani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati-hati lho, Kang. Truk. Antarja iki ampuh, ampuh banget. Hakakane Ndara Gatotkaca ya ora ampuh piye. Kae putune rajane ngula, dewane ngula. Edan. Kowe wani rondo Antarja, Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teko kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Biasanya pas merem pas ulane metu. Yakin aku ragu. Ngati-ati kowe. Anggere kowe ro merem ulane ro metu. Nek arek mati ulane entuk-entuk ora masalah. Wah, ciloko iki, Truk. Ha wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane warna-warna, ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Asing nyemelang iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki kok goreng yo entek. Bakmi yo entek. Heeh monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok, ula porok. Kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya ya. Tak depane, Truk. Ya. Wis ngalahke Antarsena ngalahke Gatotkaca aku ora iso ngalahke wong Serja Antarja. Antarja isin winang bebarang. Heeh. Karo teka-teka ya terus dinteni, dinteni.
biasane ndolong tol joki saka ngisor gong. Weh. Heeh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Ada dikelingan aku Etro kok nek omong ngono kuwi iki. Nek ndolong tol joki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Jabure. Engko nek teko tak depane ya terus ya, ati-ati lho kok. Ndoran Tarjo? Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok ana dadi sampean kok mrepeki anu nomor jeneng iku napa jumeneng napa? Ketemu kalih kilo. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya, iya. Petruk nendi? Nun, Petruk nanti. Oh, sampean madu si Petruk to? Iya. Tru? Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Sabar to. Maksudku, aku ngaso, kowe takon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah, kowe ana ki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongane nek ora ana. Engko aku ngapusi. Gua mati nesta lho, Tru. Nih, tak keprok watu ndas musik kene. Ora ngono iki to? Omong nek ora ana. Oh iya, ngono ora ana, ora ana. Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petra ora ana. Kowe mbudheke aku, iya. Kowe grenengan ning kono karo Petruk, aku krungu. Tru, krungu e. Krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Terus kowe ngono. Aku kowe mangkel kowe goblok banget kowe. Petra ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Data disebutke stasiune barang. Ya men sak karo kundak ora percaya. Stasiun tuku. Petruk ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petruk? Lho, tangane kok ngalang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petruk. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki. Kowe ora gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan niku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoknya Petruk tak cekel, tak bondo, tangannya tak gerincung sikile. Dibingkem cangkeme ora. Nemen dibonto sikile, ana cangkeme sing bengok-bengok. Yo, tak bingkem cangkeme. Dian, kowe manut karo aku keparat kowe. Antarjo? Opo? Petruk kakangku. Yo. Petruk lara kowe tak pateni. Eh ana apa? Petruk lara kowe tak keroki, tak suntikke. Men waras mati kok diame-ame aja adu karo Petruk kan coba ya kilurah bagus sing arep ngadepi karo kowe lho kowe nantang karo aku wani ye lho wani tenan karo Bagong kowe ora minggat sembur meloso awakmu kepiye udan cangkeme ambane ra jamak-jamak iki urung iki iki nek gelem tak ambake meneh gedhe amboten ayang anggo ngemot dasmu cukup aja aku iki bendaramu tok ndas ora ana bendara karo abdi ning kene anane mung Antarja karo Antabogo Untuk bogo ki mbahku. Aduh, ngono. Ngapura ya, ngapura. Karo. Yen ngono kowe wani karo to. Sing tak wedeni apa mu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarja. Lara atiku. Kowe mu iku ya. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong.
bareng gede kowe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora san dadak ngapusi karo aku. Truk. Aku ora sukses e. Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya e. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, ngopo? Yo ngarit yo. Hus. Sak penakmu dhewe. Antarjo, opo? Ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong iki nek wis nesu, jagate anti keberbeken. Mergo aku nek nesu nyewa sound system. Ben luweh-luweh. Terus karemu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan, ayo. Ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimeja Kawijayan. Suntan legane nganti ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kose Jo, aku wis bar kramas mau. Gak aku nonton kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gateng sirahmu. Eh, dian tenan kowe arep tak nggo gareng sirahku. Gateng, gareng, oh gateng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanto. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanto? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapak kae, kae kakange Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi dewane dewamu Dewa Ula. Pak Kijo. Aku lulo mbok gem percaya ora percaya pokoke lemah ula. Setan rata-rata. Wah setan kok ya setan. Arep mbok piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dening pakoh lekane aja. Bagi ngopo? Ilang ya, Tro? Ah, ilang, ini goblok kok ya. Tak ulang-ulang yang lemah ke ilang dewe. Ngegetan aku. Tiwas mempeng anak-anak ke. Ilang! Ndorontor jagi iso ambles bumi. Nanti tak gulung neng isor ke, mbleset neng diron bumi. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Nono aku pujek-pujekke entuk sapi teng kowe. Wong ambles mung dipujek-pujekke entuk sapi teng kesasar nang sarean kowe men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong, mangkel aku. Tak apa-apake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-usekke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis mesti arep nyembur tak awak. Bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenek. Ha iya. Aku nek omong ro kowe jane males lho, Kang. Ah ya ora ngono, Sro. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Gila bong kancane meng kowe ayo wila gong apa apa kenapa kaya sopon joget-joget kaya wah wong nanggap jadilan ngono kok udu masih ini tau kaya lo oh Pateh Mandura sopo Praoto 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 ora karo yae niki kaya seger Praguto. Ah, Praguto itu kan kene aja dikasih hati terus. Iya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe jotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Pateh Mandura katutke dosane pepundene. Iya. Yeah.
Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Wendro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek ora rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wujule bodong. Dledek medun. Kaya dilinting munggah. Wah. Ah, sing mburi kae malah marahi loro weteng aku. Cangkem kok kaya jogangan. Wah, gelem ora meneng guajul raimu. Iki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Bagonge nesu. Aku digetak. Oh, apa-apa kaya batang. Lek golek sandal yo nendi? Aja dibandem sandal ora. Kendel. Yo, kaya. Sampean mriki ajeng napa? Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah goleki kowe. Lah nggih. Terus sampun tekan mriki sampean ajeng napa? Lah, rak tenan to. Aduh. Nyekel kowe. Weh. Nyekel kula? Iya, kula melumpat. Telek kowe. Truk kowe iki ora rampung-rampung le omong iki nang tak tantangane. Wedane arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nutuk nganggo gitik barang. Ya man, kowe ndak omong wae. Kowe tak canda tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Wang Suli. Lho, sampean ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bongo tak bondo tak lu gerinjung sikilmu. Ya. Mang maju. Sampean kewirangan mungsu kula. Bangga ta ayo ni. Wah, iki merkane pancen. Yo, ayo mati dhewe. Yo, ayo. Ayo gamelane gak dunekke. Gak perang yo.
mati we mboten iso. Narpati Dwinares Swara Kresna Kalangkung Tresnaniro Ong Tresnaniro marang Dyabanon Jinawi Ong. Wah panas maning jajalan sekertani bauna iblis anak adalah anak-anak pendowo bubar mawut sarang tunjang rebut ducung prabgoto mundur merangkang Petro kandong bolong kowe sayangnya semaranoto manturo Prabu Baladewa ngilani menaroto manturo Prabu Baladewa Petro orang minggat kereta negoro tentio pohate Melayu modar tenan sinun mandro saja itu kok tenan karo aku weh Petro kandong bolong orang minggat suka ngarepin noto mandro Prabu Baladewa kretel nenggolon jeblok ketemu waduh mau naik semuanya nesuna minum ngasto nenggolo jan iya woy iki woy wah menyemelangi waduh waduh bagong wah aku kok yura kelingan yang ngejak adikku toh ya monggo aku lagi melayu banterina jamak-jamak monggo bagong ini melaku adowe bubune melicek biar melayu piye le jaluk ngapura ya le nek kowe mati kena nenggolo gong aku ra kelingan nek ngejak kowe aku jaluk ngapura ya gong kok iso melayu gong ngojek ya loh ngojek ngaku gue rakyat yang ngejak aku gue lah dewa nesupan rumah yang jajanan sekerjaan yang bawah no aku nyaut topine wong langsung tak gue topinan set ono ojek lagi cetek tak pelumpati nyengklak neng montor aku jeruk langsung pak kaya ngetuknya wong melayu kaya waduh banter Pak Jebol aku mencela neng Yamaha 75 wow suaranya banter aja jamak-jamak melakunya neng 20 diselip bola dewa nesu Yamaha 75 itu diselip Prabu Bola Dewa yang Melayu wow wah belas lalan gue berbeda seminggar ini apa ini aku disingkir kayak untung selamat terus mulai yole ha mulai mulai apa ya Dora Bola Dewa segera neng golong ini adira mulai malah ciloko es teruskan
lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang ning mati kok malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Dra. Kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Heeh. Nek cara aku lho, apa aku dadi kowe tetep maju aku. Ambok kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae Gong, nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? Rolas cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Heeh. Ah, rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora ana salah aku sing ngomong-ngomong aku sing ngomong Rumbayu. Oh iya. Melingkir bojoku ya, Gong. Heeh, nek nganti aku ora bali telung dino kon nyelameti tekan Nyewu. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kana. Ya. Golekne gaman le, tak gone nandingi Nenggala. Oke. Bendho apa sak karepmu? Bendho ya, Tru. Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut, manut, manut. Lagi nggo nyambut gawe terus linggis ya. Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa ya kena utawa larane piye? Ya. Nah, wis. Kowe mulya le, mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu wirang bebarang. Ya. Amok Suramerta jemerti maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumung asungaran ayo. Iki Petro kantong bolong, iki bendoku legane atiku. Hati-hati ya, Dra. Tanrani. Wah, Petro wani karo Baladewa. Wis ket mau ani rasane dadak domongke. Wah, edan. Lho iki nggawa apa iki? Ayo, iki Kyai Bendro. Iki Nenggala. Wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Jungluk Segorasan. Iki tau nggo nyolonggori ping telu ra konangan. Wah, weh. Wah. Panangane jagat. Yayaji sewu-sewu kan patanipun ingkang Raka Tadah Wadono ngantos radi randhat anggen kula amenggak kamurkanipun Kaka Prabu Mandura bekasan Petro kantong bolong kenging Kyai Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal kula nyuwun pangapunten nggih yai kula nyuwun pangapunten sajaipun Petro pancen niat tetangi dateng kamur kami pun ing Raka Mandura bekasan kula mboten saged ngampah mubal babaling kanepson kula ngasta Kyai Nenggala Petro ketaman Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal sepinten kalepatanipun ing Raka kula nyuwun tadah wadono yai Kaka Prabu mestinipun boten mekaten lampan ingkang kedah kelampah jer nyatanipun Petruk menika tasih pono kawan paduka piyambak menawi mangke ngantos kawanguran dening Kyai Semar Badranaya menapa boten sak mangke wonten tetembungan kriwikan dadi gerojokan geguyon dadi tangisan menawi ngantos Kyai Semar boten narimaaken Petruk sak menika mapan wonten ing pundi sampun dumugining pejah menapa tasih gesak yayi samangke wonten margi ing badhe kula aturaken Kaka Prabu badhe paring dawuh menapa krana Kaka Prabu Mandura ingkang ngendhangaken lan Petruk kanthong bolong mila dinten samangke kula ingkang sagah ngupadi wonten pundi denungipun Petruk namung kemawon kula nyuwun sumados pustaka jamus lima sada kaparingna dhateng kula mangke menawi negari Ndarawati sampun kelenggan pustaka jamus miyang jimat lima sada
menawi pageblug itu mau wonten negari Ndorowati menika sampun padhang, tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng Paduka Yai Haji. Lan kula ingkang badhe ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Koko Prabu, wonten dhawuh. Menapa menika saestu lair terus ing batin? Menawi ngantos doro, mugi tetelo kanalindranipun ingkang ngrayi ing neraka Ndorowati. Menawi itu lo mekaten kula namung kantun nderek. Menawi sampun lahir batos anggen paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu kula mboten badhe owel. Pustaka Jamus Klima Sada badhe kula caosaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging menawi mangke sampun padhang lelampahan negari Ndorowati, tumunten kula suwun ngunduraken pustaka Jamus Klima Sada sinambi ngupaya wonten pundi dhumipun Petruk Koko Prabu inggih ngestaken dawuh. Nah ingatan itu mulai kamparing nolan kulo nyuwun pamit wangsul datar garing Ndorowati. Monggo Koko Prabu kulo aturi nampi. Koko Prabu kulo nyuwun pamit gose. Lagu tadi aku pinggal neng ngamar toh ibi. Koko Prabu ngendangkan Petruk. Monggo Petruk sak mangke menawi boten pinanggih kakang Sebar badhe duka. Kulo wangsul sekedap nambani lel manganu petengi negaring Ndorowati sepados padang. Sarono pustaka Jamus Klima Sada. Oh ngono. Sabanjure. Menawi sampun ketinggal padhang negari Ndorowati tumunten kula wangsul dhateng negari Ngamarta ngupaya dhateng Petruk menawi Petruk sampun pinanggih panjenengan kula kanthi kondur. Oh ngono inggih ya aku mengkari manut yayi tumuli kamparingna kula nyuwun pamit monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus yang jimat Klima Sada Koko Prabu Ndorowati. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kangku mitraning asto pamong kanggo mitraning asto aneng asto Setyaki wonten timbalan iki kok ora kaya adat sabene. Bab ingkang pundi Koko Prabu? Pendak-pendak pun Kakang Prapto ning negara Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang banget gawe bombong penggali ing wong tuwa. Nanging langeng bareng pun Kakang Prapto ning negara Ngamarta malah sajake ora kersa nyawang kelawan pun Kakang. Iki ana ngopo? Yaya jiwa menapa? Werkudara eneng apa Dimas kadangipun Kakang Arjuna eneng apa mrene gage matura Koko Prabu Mandura wonten menapa gosih to kaya aja kae bingung lho gawe bingung dos pundi lho iki mau lagi wae sira yayi mintar saka negara Ngamarta malah si adi nalika semana ngampiri kawan pun Kakang Prapto negara Mandura pun Kakang minangka dadi saksi tama bakal atur ing si adi kene konjuk marang Yayi Prabu Darmakusuma jare Ndorowati ke taman Pegebluk bisane waluyane remono temah jati jati temah mulya yento negara Ndorowati tinumbaran pustaka Jamus Klima Sada nyarengi sowane Petruk Petruk dadi geger karo pun Kakang pun Kakang ngendangake Petruk terus si adi mboyong pustaka Jamus Klima Sada diboyong negara Ndorowati jare nek negara Ndorowati wis padhang si adi bakal goleki Petruk gara karo pun Kakang lah kok malah iki tekane ning negara Ndorowati Ngamarta iki piye Setyaki wonten dawuh wis kecandhak lelakone
Iya, berkawis menopo. Iki neng Suryo kembar. Tegesipun. Yen kowe ora tanggap ora usah dadak wangsulan ngrumokno pangedikanipun Kakang. Mriki ngestaken dawuh. Nuwun sewu Yai Haji. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka, Werkudara sing gedhe pangapuramu aku ora paring dawuh karo adikku Jodipati. Ning sing tak dawuhi adikku lanang Madukara, Arjuna. Dimas, punten dawuh. Aja tumungkul mara gage sawangan pun Kakang. Sawangan nanging aja nggunakake netra lair, gunakno permana jati tegese netra batin. Apa to sababipun Kakang percaya kelawan Dimas Janaka merga si adilan pun Kakang kuwi raga loro nyawa siji. Tegese yen pun Kakang kembang si adi sarine, yen pun Kakang kuwi geni si adi urupe, loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Arjuna, sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka James Lima Sada kresna aku apa dudu? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari ngamarta kedatengan Telik Mangindrajala ingkang wantun dusta pustaka James Lima Sada ingkang modha rupa kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Werkudara krungu ta dudu caping Kresna nanging ature adhimu panengah. Koko Prabu mireng, menika sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun Janaka. Lho kose iki dirembuk iki. Lah kok dadi Janaka ngandhake ento ingkang nggawa pustaka James Lima Sada kuwi dudu Kresna. Lah iki mau cetha banget sing nggawa kuwi wujude Kyai Prabu Kresna. Nanging sanes menika. Oh, iki piye? Lah yen ngono aku kapusan iki mau sing tak belani iki mau dudu Kresna sejati. Sanes Koko Prabu. Kula sumanggaken menika perkawis menika katingalipun enteng nanging sejatosipun awret. Werkudara. Werkudara. Nggih. Dudu caping pun ngakang nang ngatur ya di mulanang. Pustaka James Lima Sada diparingke dening wujuding Nata Ndrawati nanging dudu pun ngakang. Panjalmaning mungsuh ingkang bakal ngeridu uriping para Pandhawa. Wah, edan. Kresna kakangku. Werkudara piye? Werkudara iki nggone wong utuh apa anane? Sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Wah, mongko penyawangku cetha sing nggawa pustaka James Lima Sada wujude Kresna arep kanthi pawadan lambaran adiku Madukara. Ning nyatane sing tak weruhi wujude Kresna. Mula ora usah dadakake gunem sing tanpa guna. Baline pustaka James Lima Sada kowe ora iso gawe baline pustaka James Lima Sada. Aja ngaku kadang tuane Werkudara. Kresna, wonten maring dalu. Nadan sing tumindak dudu kowe nanging wong semene akeh ingkang padha mapan ana negara Ngamarta padha prisa kabeh lan ngerti kabeh yen pun Kakang ki mbelani wujuding Nata Ndrawati. Mula kowe padha karo wis ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura ora bakal ilang selawase urip. Kanthi pokal gawe mumba piye carane kowe ora iso mbalekke pustaka James Lima Sada. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe. Aku ora sotah kok anggap sedulur, mbok. Aku ora weruh kanan iki. Wis. Nek wis ngene iki arep apa coba? Pun Kakang kowe ora ngerti pojok. Plereting kanan kentang kimpuling lakon lah kok tadi kena awanget. Koko Prabu nyatanipun sedaya menika lepatipun para Pandhawa. Pandhawa sing kurang tanggap leres pangandika paduka.
Semar kuwi wong kang waskita. Mula Semar kaya ana ingkang ngarani Samar, mergo ora kena ginagapan penggaling Semar. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi yen to durung karuan yen to atine seneng. Nggih. Ning Semar kuwi wong kang gaping Sasmita. Satemene Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi bakal ketekan mungsuh. Tumuli utusan Petruk nyelametake pustaka Jamus Klimasada. Semar ngerti yen to Ngamarta ana mendung aja nganti dadi udan. Budidaya supaya ngentasake mendung mau, nanging mendung wis dadi udan. Ngamarta wis beno banyune kasinggihan makaten Arjuna kula wonten maring adhep. Ayo ndak kanthi nyangkarang kadempel para paduka nyuwun pitutuh kalian Kakang Semar Badranaya. Menawi ngantos nampi duka jernyatanipun Petruk kendang kamracundang perkara mati urip dipasrahe karo Semar Badranaya. Semar ki wong wicaksana ora sawet didukani. Ayo yen perlu kowe karo aku nyuwun pangapura dene awake dhewe kurang tanggap marang Sasmita ning Kyai Semar. Menawi telu mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Setyaki wonten dawuh. Kowe ora sah melu ya. Waduh. Lepat kula menapa Koko Prabu? Antos kula mboten dipun paringaken nderek. Kowe nang omah dhisik dadi tanggungan ning Amarta. Oh nggih, ngestaken dawuh. Mengko yen wis rampung perkarane aku bakal kundur marang Praja Ngamarta Setyaki mriki ngestaken dawuh. Arjuna wonten dawuh. Ayo budhal ning Karang Kadempel suwawi Koko Prabu kula dherekaken. Kula pun entuk ature Bagong samudayanipun pun kula tampa. Petruk kendang kamracundang kuntal kaprapal mboten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun Petruk. Pustaka Jamus Klimasada diasta sinuwun Dwarawati. Kakang Semar, mestine Kakang Nayantaka luwih awas sing paningal, lamun panjenengan iki sun ora ngasta wujuding pustaka Jamus Klimasada. Ah, kanthi pawadan napa kemawon sampeyan arpa kumbi arpa selak ning sing gawa pustaka Jamus Klimasada wujude nata Dwarawati. Mula kanthi pawadan pripun kemawon pustaka Jamus Klimasada ilange saka sampeyan. Mula sampeyan dugi riki niki kula wis ngerti nek ajeng pasrah saking kaluputan. Ning boten cukup ming pasrah saking kaluputan. Lah nek sampeyan pasrah sak kathahe kaluputan terus Petruk ora ketemu, anak kula gudang. Kula kelangan anak. Mula Gus, dinten sak mangke monggo. Sakniki kudu sembada ing samu lir samu barang. Tegese nek sampeyan wani gelar kudu wani gulung. Tegese sampeyan sing bibiti perkara sampeyan kudu iso ngrampungi perkara niki. Ora duwe niat nata Dwarawati bibiti marang Kyai Semar Badranaya. Nggih, kula wis ngerti. Ning Dara Janaka nggih semerep. Sing asta pustaka Jamus Klimasada sinuwun Dwarawati pun ngeten mawon mboten sakakean gunem. Baline pustaka Jamus Klimasada nggih saking sampeyan, upama ora bali ya saka sampeyan. Petruk teng pundi? Mang golek isisan. Nek Petruk wis mati, aku andane mang beto teng mriki kula ruktine sak tataning panembahing Petruk. Ning nek isih urip, syukur mangayu bagya sekethi jumuruh Ndara. Semare koten prayatna. Samurires eka bali. Titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Yata Kyai Semar, yen pancen kaya mangkono aku saguh ngupaya menyang endi dununging pustaka Jamus Klimasada. Uga aku saguh ngupaya menyang endi dununging Petruk. Nek ngoten tegese sampeyan iku ratu sing tanggung jawab. Pun mang goleki. Kula kanteni anak kula loro nala garing kali Bagong. Supaya napa sing dadi kesaguhan sampeyan mboten ing kandhang wonten ing pangucap. Arjuna kula wonten maring adawu. Ngupaya menyang endi dununge Petruk apa dene pustaka Jamus menyang Jimat Klimasada. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Dimas aja nganti kesuwen. Iya Koko Prabu kula dherekaken. Monggo Koko Prabu. Lang
nendriyo mangu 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 kong kukuk satu lito mel mel rasami kok koyo ora kepenak pikirku pancen sinuwun Darawati ingkang rawuh iki pancen ora ngerti apa-apa ning kok tak pasrahi gawean sing abot geden kula mboten ajeng mangku asta wisuh lumung entase perkara kula derekaken den kula awat-awati kula jangkung tindhaipun ndara kula kekalih nuwun sewu bapa menemban sawetawis anggen maduka rawuh wonten negari ngawu langit cumeng kula anggen kula ngentosi mbanipun ngadidining ngentosi sileming palawa gabusku mambanging sila kresna nalika semanten bapa menemban nampi aturipun ingkang putra pun dewaning rat bapa begawan dewa kahono anggenipun ingkang putra kepengin sanget kula menika lenggah dampar kepraboning negari Ngamarta. Tumuntun bapa penemban paring dawuh bilih nedya mbudi daya supados kula ngasembadan lenggah dampar negari Ngamarta. Buktinipun menapa? Ngger anakku cah Bagus dewaning rat wonten timbalan. Ngertiyo. Apa ingkang dak asta iki wujuding dluwang putih memplak ingkang tanpa tulis. Iki ngaran pustaka jamus yang jimat kelima sodo apa to kekuatan ing pustaka jamus kelima sodo iki panguripaning wong pendowo yen wong pendowo kelangan iki ateges bakal apes jurite yen bakal mateni para pandowo angel mijet poe ngeranti suwe banyu sinaring mula nganti aku tak rewangi Mimbanata Darawati ingkang wigati bisa ya kuwi gawe srana supaya pustaka jamus yang jimat lima sodo kuwi ana ing tanganing penemban Dewa Kahono ya wong tuamu supaya ngrancakake gegayuhanmu nggon mlenggah dampar keprabone Ngamarta ngger dewaning rat bumi kunjang kanjing langit kelap-lapaton lur kincang ing risang mawe gandrung mekaten menemban ya pancen mengerwan adal menawi tono mekaten kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ora usah dadak ngaturake panuwun iki bot-bote abot wong tuwa ingkang tresna kelawan anak saiki sirmu piye tak turuti nggih anakku cah Bagus mate wonten dawuh kaslakna to ling rasaku kepengin lenggah dampar ke Prabu Negara Ngamarta budhana sanggyaning para wadyabala aja ning ing cicir nderek tindak ing sak bedhae negara Ngamarta nggih sewawi kula derekaken sinuwun. Mubang wangaruna
katine traning nganggo rapuk sabdaning kukiloring kanikara sageter kene dunganing konglir wuwu sing pini panca wehatan ana satriya bagus tanpa cacat gawaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangi raden kowe sapa takon marang aku luwih dhisik ngaku kowe sapa nalindra muda ditepungake aku nalindra ing awal langit prabu dewaningrat prabu dewaningrat iya takon marang aku raden janaka raden janaka iya dasar kepara nyata lonjong botol tindak ing sinuwun prabu dewaningrat ngirit wadyabala segelar sepapan niatmu kepiye sinuwun bakal tumuju ning negara Ngamarta malah kepasang Yogya katuju ing ngene dene prataku ning papan kene ketemu karo Raden Janaka raden aku tuduhno menyang endi dununging papan negara ing Ngamarta Pandhawa bakal tak telokake aku bakal dadi ratu ning negara Ngamarta sebab keringkianing Pandhawa wis sediasta dening bapa Begawan Dewa Kahono ingkang sembodo nyidra pusaka pustaka jamus nyang jimat kelima sada Yata laruta saking godha sang Kurukula yen amutasa sang Sri panusmaning jajalanan sebul wong tuamu kang aran Dewa Kahono ingkang nyidra pustaka jamus kelima sada Membonata Ndarawati Dewaningrat lekno mripatmu gatekno gobokmu iki panengah Pandhawa satru madukara Raden Janaka aku peranganing Pandhawa wah dalah sing idanemone macan keparet ngembane aku negara wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak piprilipange kowe dhisik tak rangket mong kari dulur-dulur ingkang basal semusul marang kowe moro jajalan regani ngatiku sampun maduka dawaken menika sedaya goroh lho goroh piye panjenengan paring dawuh menawi sampun saged nglembut pustaka jamus kelima sada Pandhawa mboten gadhah kekiyatan nyatanipun kula pinanggih kalian panengahing Pandhawa Raden Janaka biyuh yo kekiyatanipun ngedapi-dapi dudu tandhingmu semingkira tak tandhang sapa Raden Janaka kowe sapa Dewa Kahono kowe sing nyidra pustaka jamus kelima sada dasar kepara nyata tak jaluk ora tak wenehake tanggu gateng sirahmu damu dadi kuwanda kowe
inggih. Bledhok mangampak-ampak lebur kasaputing angin, lak kira kerai banteng karo macan. Lah kok tenemu Siadi Bandayuda, kasinggihan Koko Prabu. Lho, mungsamu sapa? Pandhita ing awal langit nami Begawan Dewa Kahono. Kacarios menika ingkang nyidra pustaka Jamus kelima sada. Kok Siadi ora mbudi daya ngrebut? Koko Prabu kasektenipun ngedapi-dapi. Kasektening Dewa Kahono, kasinggihan mangkarten ora pati duga mana kaya ngono tak tontone Janaka. Layak Sira Siadi ora bakal menang karo pendhita mau. Keparembat duka kados pundi? Nadyan pun Kakang wae tak kira ora bakal iso ngungguli kadegdaning pendhita mau. Lajeng keparembat duka, ayo tak kandhi tindak pundi golek jago ngalahke Dewa Kahono lan anake kae Janaka. Ing pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana Kartono remu-remu kalingan ngangreng Sang Diamanah engkung sumungkem kuling kocap kacarita mangsuli kandha ing ajeng Kinura Petro kantong boleh kengkeng Kyai Nenggala kendang kapracun dan kontal kaprapal dawah wonten sak tengah wana. Dadi aku isih urip ya. Mongko Kyai Nenggala iki jare pusaka ampuh. Mongko aku metu nang Prabu Baladewa mau wis tak ikhlaske pati uripku. Sinuwun Mandura, iblis lanan Petro kantong bola mati dening aku ya aku wis merem. Diel. Kontal kaprapal kendang kapracundang. Kok tiba ning alas. Waduh. Cilaka iki. Ki adoh desa. Lah kok malah ketoyong-toyong uripku kaya ngene iki piye iki? Rekake mbelani bapak kena Nenggala tak kira nek aku isih ikhlas karo patiku mati ya wis men kok malah tiba ning alas. Urip ning rekoso. Oh ala Mir, men kok dadi kaya ngene kanane anakmu mung mergo mbelani karo kowe to Mir. Mar. Ya biasanya aku nenek dindi yang ngono kuwi dadi yo nyuwun pangapura ndak dikira meluk lurae kene. Oh alah Mar, kok gawe kanane kaya ngene iki piye to Pak? Aku neng tengah ngalas ijen, Pak. Ngalaski papane kewan papane jim iya rapang linggi bangsane gendruwo Petro wah gede tenan bedrim sampean sinten sampean sing tunggu alas kene nggo mang pateni kula mang mangane kula ora iso mule ora entuk pangan mang pateni pun monggo. Lho lah kok malah kowe pasrah pati urip. Lah witekno wong sampean tekan iki ajeng napa nek ora ngelih ora bakal tekan kene to wong sampean wujute buta. Kowe lali karo aku. Sapa ta? Petro kowe tau tate urip karo aku pirang-pirang abad kepungkur. Nalika donya iki durung eneng menungso anane bangsa ning jim kowe tau urip karo aku. Kelingan aku sapa jin dan jun ora ngawur lah sapa ngaku ra tepung kok A-
Aku Begawan Solontoro, aku Gandarwo Moyo, Gandarwo Rojo Bali. Astagfirullah. Bapak lo? Iya. Bapak? Iya. Aduh, nambahan kok sandangannya apik banget. Kula kok dadi kere, Pak. Panjen wis pinesti kudu ngono. Pun pinten abad sampean bisa kali kula? Suwe banget. Wah, wis ora iso ditung. Ayo memper nek kula lali kula pangling. Iya. Sampean kok nyandange apik niku sakniki lenggah teng pundi? Ning kayangan. Weh. Dadi dewa? Iya, Petruk. Ah, ala syukur, syukur. Dewa tugase napa? Aku tukang resik karang kawidodaren. Oh alah, Pak Bon to. Iya, Petruk. Ngus ngono kok dewa ning dewa iya gleleng. Iya. Lah kowe kena ngopo? Lah jare dewa. Ora ngerti atine Petruk, nek dewa ki awas apa-apa iso maca atine Petruk. Kowe mewangi bapakmu Semar. Perang karo Baladewa, kowe kena ki ayi Nenggala Kuntal tekan kene. Pustaka Jamus Klima Sada ilang. Kowe ra iso bali. Nggih. Petruk, Non. Tengah ngalas kaya ning sendang, jenenge Sendang Malihwarna. Aja wujud Petruk, wujuta. Sawijining apa wae ning aja wujud Petruk, mengko kowe ingkang bakal bisa mbabar cerita iki. Ngaten? Iya, nggih. Dadi wong tuwek ora dadi wong bagus. Mengkene uga sing kepencut malah ribet. Diperlu ngatasi ngono wis ora iso. Engko kanca-kanca kula niku rada iri, do iri. Engko terus omah oh ngono, ngono. Ah, sudah sah ngenten tuwa ngenten iki malah penak. Yo kuwi nganggo jeneng sapa sakarepmu nggih? Tawenehi daya kekuatanku kowe dadi wong pinter, dadi wong digdaya, dadi wong awas. Amin. Wis enten ana nang kene, dolengkas ana Nalindra teko. Sinten? Kowe tepung ning aja ngaku yen kowe tepung. Oke. Ah. Ndawu. Nang tengah ngalas kok ana piyai sepuh. Sandangane mung nganggo kuliting wit sing gedhe. Ning katon Pak Sawang mencorong cahyane. Iki ora wong baen-baen. Koko Prabu, piye? Mbok padus tiyang sanesipun nggih mawon. Namung tiyang wana kados mekaten. Aja ngece karo wong ngalasan. Tatakonane dhisik ya Janaka, kula sumanggaken kisanak. Kowe kuwi sapa? Kula menika ingkang mapan wonten ing wana mriki wondene pangkat kula menika Demang. Kowe iki Demang? Nggih. Demang sapa? Kula pun Demang Cakrawangsa. Cakrawangsa kasinggihan panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Percaya ora Janaka wis ngerti karo aku malah nyebut takon jeneng kok wis sebutke jenenge. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Mula garek, Ton. Ngerti karo aku. Ora aneh wong sampean kerep mlebu koran kok. Sampean kerep dadi sampul majalah. Bubu. Bubu cengelmu. Nek kali kula mesti mboten ngerti. Sing matane kira kowe sapa Gareng? Wit. Ngerti ya? Aku yang kulino kecekel polisi ya neng. Dengkulmu melocot ora. Nek karo aku mesti ora ngerti.
sing matane kaya ndok ceplokan. Sapa kowe Bagong? Kowe lha ampun tenane. Pun iki mawon sinuwun di suwun pambiyantune. Iya Bagong, iya Kresna. Wis. Konjur liwangsulan sak penake dene ngapunten. Iya ya. Kisana wonten dawuh Demang Cakrawangsa inggih wonten wigatos menapa? Aku kuwi lagi kerepotan. Sebabipun aku duwe mungsuh sing nyolong pusakaku. Mungsuhku jenenge Dewa Kahana. Yen kowe iso mateni mungsuhku Dewa Kahana, iso ngrebut pustaka Jamus Lima Sada, kowe njaluk apa tak turuti. Kula mboten nyuwun napa-napa, ning bakal tak paringi. Kula mboten nyuwun wong kula niate tapa ngrame. Nadan ora tok tampa ning kowe bakal tak paringi, aku kuwi duwe abdi jenenge Petruk, wis mati. Bojone ayu. Pen bojone turu mae ya rada gedhe, pen kabeh omahe. Petrondolo iki. Iya, iya, iya. Panjenengan lenggah mriki kula sing ngrebut pustaka Jamus Kelima. Begawan Dewa Kahana kowe ngrebut pusaka sarana alus. Alusa dikaya ngapa nadyan kaya banyu sinaring ora ngungkuli alusing Demang Cakrawangsa legane. Anak Prabu Dewaningrat kok eneng kene? Perban. Kula menika pendak perang kalah wangsul mlajar. Kula nyuwun biyantu. Perang malih kula kawon. Wangsul malih kula nyuwun biyantu. Sampeyan ngateni mawon menawi dipun parangaken mbok supados kula menika digdaya pustaka Jamus Lima Sada menika kula ingkang beto. Dos pundi? Parang mboten. Oh nyatane kula ingkang sakmangke badhe lenggah dampar negari Ngamarta. Nyonya, gawanen nggih cah bagus anak. Ronjoro langit kowe ra menang karo Demang Cakrawangsa. Yo iki jagone Pandhawa sing iso nglembut pustaka Jamus Kelima Sada kan. Dewa Bathara kok cepet timen. Piyambakipun dusta sarana alus kula inggih ginakaken sarana alus. Iya ya, matur nuwun ya Cakrawangsa inggih sinuwun. Ning wong tetulung ki aja ketanggungan. Tetulung ya babar pisan, tegesipun Dewa Kahana saandane mateni kabeh. Oh inggih, ngestaken dawuh. Iki menungso sing nyolong pusaka kowe sing maling. Kowe sing nyolong kanthi mimbana Tandrawati. Aku ming sakdherma ngrebut saka tanganmu. Oh, legandang dening aku nyo tamak. Aku tiba neng garasi bajai. Iki sapa wong kok kaya Vespa. Dhuwure. Iki sapa jenenge? Aku Demang Cakrawangsa. Wah.
syukur, syukur le. Kowe ijek urip. Tak kira nek kowe mati ke Taman Nenggala, Petro. Bapak lho pintere. Aku sing nganggo sandangan kaya ngono kaya. Tak kira kowe mati, Petro. Awakku kaya kesetrum. Terus dadi Petro meneh. Mbok tak dadi kaya ngono mau, Pak. Dengkulmu mlocot. Kowe iki wis ngucapke syukur ora mati saka Nyai Nenggala, nggih. Mungsuhe sapa kok kowe tiba saka ngantariksa? Begawan Dewa Kaana sing nyidra pusaka Jamus Lima Sada karo anake jenenge Dewaningrat. Minggir. Sapa kok kaya wong mendem. Semar Badranaya. Nek cara mbiyen Semar Ngejawantah. Semar Badranaya ya, kowe Dewa Kaana. Iya, dasar para nyata. Mula kabeh-kabeh do kalah. Sapa-sapa do kalah. Lah wong kowe kedadean saka kowe. Mula kabeh-kabeh do mundur. Apa to sebabe mundur? Mergo sing dadi pendhita kowe. Apa dikira aku pangling karo kowe? Aku ora bakal pangling karo kowe. Nadan kowe nganggo busana, rangkep sewu, aku ngerti nek kowe kabeh saka pokal gawene kowe. Risi aku. Kowe arep nang ndi? Kiai Semar arep ngopo? Ora gelem bali asalmu lho, bukamu titenono. Ayo. Larak tenan. Aku wis bedhek pendhita kok ambune minyak wangi. Kabeh mau cedhak kowe. Aku pancen wis ngerti nek kabeh mau ki kedadian saka kowe. Nekel-nekel ora tak tekate ora kelakon. Kowe pancen iblis kowe. Hah? Dadi pendhita barang ngrebut pustaka Jamus Kelima. Ayo bali. Inggih iki ayo bali. Aja ngganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah ning Harga Mulya kene Kecamatan Gedang Sari. Kowe sak kancamu nek nganti ganggu gawe ketentremaning dulur-dulurku kene mungsuhmu aku wak kumbala geni. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Wah. Lha iki sapa iki? Ana wong keclometan kaya ngene rupane. Mripate rembes, ngamuk punggung. Suratam tohonir bayo nirwi korok. Wong tuaku bopo Dewa Kaana wae sirna marga layu saka tangan wae. Setan ora arep. Aduh. Dewa Srani. Ngetutke mbokmu wae. Inggih. Inggih, inggih. Siwa Semar kula nderekaken Kanjeng Ibu ngopo? Pados tedaning baju barat. Mulih. Mulih. Inggih, inggih sih, wah inggih. Ora bali ya. Kula dalah nguncalke sikil banter ora jamak-jamak. Ora bali sak wadya balamu mungsuhe Semar obong kabeh. Inggih, kula nyuwun pamit jiwa, kula nyuwun pamit. Sing tuwa kaya ngene iki sing mandhap
ora rampung-rampung perkarane. Anggepe tuwa ngene iki terus ra iso temandang to ah. Ning rantak-rantak akeh wadyabala saka Tunggul Maloyo. Wadyabalane Dewa Srani sajae ora nrimakake. Nek aku ijen kentek anak pas nek ra matur ndara-ndaraku Pandhawa. Ketiwasan. Caidan dipol tuwean mlaku ragu mripat. Ono apa? Sampean kok malah pun tekan riki. Aku ngerti yen to pustaka James Klima Sada bakal bali. Nggih. Dereke mbarep kakangku Prapto Karangkademple ngrancakake kanggo mbangun kayangan Sorokoso Sokoso. Wah, ono apa? Wadyabala dampyak-dampyak minggiro. Tu gustiku kewirangan cokot tugel sikilmu. Dangi jagat tuk mungu-mungu sabu caing bukir marbak bangsu mirat keneng soroting suryo mekolan gunung-gunung. Wiwit Purwa Madya Wusana pun paripurna Gus. Yo. Napa sing kula jangka mugi-mugi rancak. Yo Semar. Semantur ki napa sing digayuh? Napa sing di jangka dening para pepundhen kula sami lenggah wonten mriki saged kasembadan sak paripurnaning sucalan menika. Yo. Wiwit Purwa Madya Wusana sampun mungkasi kula nek enten kalepatan nyuwun pangapunten minangka wakiling kanca-kanca. Diagung pangaksaminge sakalangkung kathah jernaminipun menungsa kedurungan ina lali salah apes kelawan mati. Sura sudra jane ingkang ratso bracut kaping kula Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih ndara.
minggat kredel nenggolo mangga mati jeneng aku.